jarang, guys. Iki jarang bejo. Dalam berita, guys. Ini bisa tawar aja. Kokoin doi. Macam-macam tawar. Suasana Sumombito, guys, guys. Pom ini Sumombito. Bawa Mas Tiba. Iki lo baru ndowo, Jon. Ini. Ini kalau lurus terus kunang pasar, guys. Bisa nang bokes Mas barang, bisa nang opo jenis stasiun barang. Kolam renang gini, guys. Oh, wis buka ya. Awak ame guys, coba mbito guys. Yakin lah main gak sih gigi lagi. Ayo guys. Ya apa sih? Mutai. Ini coba mbito guys. Lapangan coba mbito. Ini deh. Mantap, guys. Di siang hari. Oh, langsung dengan profes. Oke, sudah nyampe. Aris Yudianto. Assalamualaikum. Kam kacam ijen lah. Iya, guys. Endi kopi ini, guys? Tuku. Kena kopi ini lho, kok ngeri. Kok iso ijenan ngene-ngene rapi lah enak sih, Jon. Jon timbang ijen kayak ngene. Ijen. Oh, wah, kok endi kopi ini, Jon? Ah, Alhamdulillah. Ijen dah awak mulu. Iko nak review ni mana John? Takkan. Jadi isi isi. Isi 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 kau onjeng mana? Siapa? Ayo. Makut. Nanti cari nak buat apa? Nemburi kau. Eh? Nemburi. Buri ni? Nemburi kau. Cari nak buat apa? Ayo guys, nemburi guys. Tak tahu mbok resi iya John. Duri. Wes sambok kak Noah. Ayo. Ayo. Ayo Jon. Ecek esek wis Jon. Ayo. Nek bana guys, nek bana kae. Ono temen Aris. Lu iya iki lak bana guys e. Lu iki Aris sapa iki jenenge Aris? Apa? Delimo ra. Cili angku biyen iki. Delimo ris. Lalu iki gak akeh ulone aja no, Jon. Lho, iki kok ketok, Jon? Endi? Iki kok ketok kode kulo apa? Lho, iya lek iku ndek. Nek iku yo iso iku ya. Iku mah ndek pinggir apa. Eh, gak akeh ulone lah, Jon. Ayo, kutang terbengkalaimu iki, Jon. Lu sampe pecah. Lho, iya rek, weman rek. Awas ono ulo lho. Lho iku lho guys, warna gae guys. Koyo ngono guys. Awas ulo lho, Ris. Iya wis nanti petik iki wis tak setting no lho. Guys. Waduh. Waduh, akeh ngono guys. Semote sik. Lho, C
Cek wakir is. Cek. Wah, kesemut sampai pecah ya, man jonjon. Semut lho sing gak betah. Allah ta ima. Mantap guys, ini guys buaraga guys. Hasil bumi karya Aris Sudianto Nugraha. Ayo wis masuk wae aja. Langsung gulu. Iya. Dawu kudu ukur api ya yo. Lho kok lho guys ketok ah. Gak ketok guys. Ketok lah guys kayak ngene guys. Seger iki guys. Gawe es iki Jon. Dicus. Jus apukat ya. Tapi gak buah naga. Cus apu kan buah naga. Konjung iya. Ah. Cus delima. Iya. Cus delima ya. Hasil ki? Lho. Ndek iki mang. Lho, guys. Pecah kepanasan. Nah, iya pecah kepanasan. Ono mana ya? Ono dawukur. Arek telu. Ki arek-arek nang kene, guys. Saya kacamata orang siri cak guru dari kayak guru. Jadi kan ki kacamata orang kayak dari guru. Wah, lambe ini kalau kau kan ketemu situ situ tinggal di pakai kosong lo lambe ini hari sasu. Awak mau olahraga dan gula enak siri. Kau pun olahraga. Ada kata olahraga. Apa gak kecemutan terus? Cek kayak tadi guru. Are, guys, guru nih. Lagi murid. Terang menit. Memang menit, guys. Perjalanan memang pira nak lur ya. Wadi ulot tok aku. Endi? Kopi nih, Ris. Tuku nanti. Masuk pesen rono aku rek gawe aku. Apa bukan ditenorin? Wah, saya enak kok. Enggak ditenorin. Kopi piro? Kopi piro? Es, es, teh. Es teh piro? Es teh ambek kopi aku sih. Kan kopi? Es teh ambek kopi. Es, es. Es teh luru, kopi siji. Cek guys, pesen es sih guys. Mbak, es teh kali kopi setunggal gitu mriku. Kopinya kosong ya, Mas? Oh, kopi teme kosong. Nggih es teh mawon, tiga nggih. Satu es, aku guys. Kakean rukoan katane. Kakean rukoan. Kopi ini genok ae kosong ae, Bos. Iya ya wis es teh ya. Mbo, ketakan didorong godok, kopi ini didorong goreng. Guys, gitu aja vlog kita hari ini. Marani Aris guys, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Karena dengan like, komen, subscribe kalian, aku terus bisa membuat video kedepannya bersama Mandor dan Aris. Iki jeragan anyaran nih guys. Engko naik sombong-sombong aja ke vlog bareng-bareng. Ya deh ya. Assalamualaikum, Mandor. Pawangan ni gua keten. Ayo, ngomong John. Ngomong John. Mandra.